Pengenjing para guru lan kanca-kanca kabeh. Kaping pisan iki ayo padha ngaturake puji syukur dumateng Gusti Allah. Amarga kita kabeh isi diparingi sehat lan bisa kumpul ing panggonan iki. Kanca-kanca kabeh, dina iki aku arep nyeritakake babagan pentinge disiplin. Disiplin iku tegese tumindak tertib lan patuh marang aturan sing ditetepake. Yen kita duweni sikap disiplin, urip kita bakal luwih tertata lan gampang gayuh cita-cita. Contone, yen disiplin mlebu sekolah tepat wektu, disiplin sinau lan manut marang guru. Mesti wae hasil sinau bakal luwih apik. Disiplin uga gawe awake dhewe dadi tanggung jawab lan dipercaya wong liya. Mula saka kuwi ayo padha nglatih awake dhewe supaya dadi wong sing disiplin, wiwit saka perkara cilik kaya resik, tertib lan tepat wektu. Mung kuwi sing bisa kula aturake, mugi-mugi ana manfaate kanggo kita kabeh. Waalaikumsalam.